Saya secara batiniah insya Allah saya pernah bertemu Mbah Maimun, walaupun secara zahirnya saya belum. Yang memberikan ijazah itu Mbah Maimun langsung ke saya. Jadi kemarin waktu saya itu dianggap gila itu Mbah Maimun datang ke saya. Ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji. Jangan lupa subscribe terus dibagikan. Assalamualaikum Ibu. Dari mana? Gresik. Oh, istrinya panjenengan. Pak Yai ini dari mana? Gresik juga. Oh, nanti pernah nelpon saya dulu. Pernah nelpon saya. Oh, yang punya pondok pesantren. Subhanallah. Ini beliau yang mempunyai sebuah pondok pesantren di mana? Di Inggris ya. Pondok pesantren Jenengan. Dusune Wonokerto. Gresik. Napa nami pondok pesantren Jenengan? Miftahul Ulum. Subhanallah. Ini banyak sekali gangguannya. Terutama di pondoknya sampean itu ada gangguan dari bangsa jin amal. Ingat, setiap orang yang berjalan di jalan Allah pasti diganggu oleh setan. Baik setan yang berupa jin maupun berupa manusia. Ada setan yang berupa manusia yang nggak suka agama Islam itu disiarkan. Dan di dalam padepokan, di dalam pondok pesantren panjenengan yang di atas itu ada gangguan amarnya. Jadi pernah ada yang datang merah-merah gitu jatuh di atasnya pondok. Jadi itu mengganggu panjenengan, bukan hanya mengganggu keluarga tapi juga mengganggu santri-santrinya. Makanya ketika kita berjuang ini, ya pasti ketika berjuang itu akan ada pengorbanan. Dihina orang, dicaci orang, diganggu orang. Karena orang-orang yang kemasukan setan ini, dia nggak akan suka dengan berkembangnya agama Islam, nggak akan suka dengan sholawatan. Makanya jangan heran kalau ada pondok pesantren atau majelis zikir di tempat ini kan majelis zikir sholawat sirah ala duni. Ada banyak yang nggak suka karena di akhir zaman ini orang-orang yang nggak baik itu diunggulkan, ditinggikan, dan orang-orang yang baik itu akan dijatuhkan oleh manusia itu sendiri. Jadi kalau melihat orang yang pakai cadar, pakai jilbab, pakai sarung, pakai jubah, itu nanti dianggap teroris lah, yang dicurigai aneh-aneh lah gitu. Tapi orang yang telanjang di pinggir jalan ya biasa-biasa aja, nggak apa-apa. Inilah di akhir zaman itu seperti itu. Maka jangan heran ketika berjuang di akhir zaman seperti ini akan banyak sekali cobaannya. Kita melakukan pengobatan, mendoakan dengan menggunakan sholawat dan Al-Quran, akan dikira pengobatan yang aneh-aneh lah, yang penipuan, yang menggunakan trik, yang dukun kayak gitu. Padahal kita mendoakan dengan menggunakan Al-Quran dan sholawat, dan ada beberapa hijab gitu. Nah itu dianggap dukun kayak gitu. Tapi ya enggak apa-apa, karena ini sekarang ini kan berjuang di akhir zaman kita. Tinggal kita lihat nanti akhirnya seperti apa. Akhirnya aja seperti apa. Kalaupun banyak orang yang tergiring opini ya enggak apa-apa, karena memang di akhir zaman. Tapi tinggal dilihat aja nanti akhirnya seperti apa gitu aja. Kita lihat akhirnya, karena yang menjadi penentu itu adalah akhirnya, bukan awalnya. Banyak orang yang awalnya kelihatan baik, bahkan ada riwayat penghafal Al-Quran, sahabatnya baginda Rasulullah, akhirnya masuk neraka. Karena apa? Tergoda wanita. Tapi ada juga seorang yang pembunuh, penjudi,
perampok, di akhir hidupnya dia husnul khotimah, masuk ke surga. Karena apa? Karena yang menjadi penentu adalah akhirnya. Yang menjadi penentu adalah akhirnya. Kita lihat saja nanti akhirnya bagaimana, gitu aja. Kalau saya sih tidak apa-apa mau dianggap dukun, dianggap apa ya, terserah orang yang menganggap saja. Yang penting bagaimana Allah terhadap saya, itu saja. Saya terhadap Allah bagaimana, itu saja. Sudah berapa lama mendirikan pondok pesantren? Mulai Mbah Kaulo. Berarti dari Nggih, Duriah ya, 1921. sudah dari keturunan. Mbah Kaulo Sedo Siapa nama abahnya? Ahmad Marzuki. Ahmad Marzuki. Bukan kebetulan ini. Aduh. Bapak saya itu punya 3 nama. Ayah saya, abah saya. Pakku itu duwe telung jeneng. Kalau dari orang tuanya namanya Towo. Terus beliau masuk ke pesantren, namanya kasih nama sama kiainya Marzuki. Terus ketika di masyarakat namanya Sowo. Jadi di desa Ngawi, desanya Paras, Pangkur, itu ada seseorang yang namanya Sowo. Ada orang yang namanya Sowo, anaknya Ibu Poniem. Itu ayah saya. Kalau masyarakat mengenalnya Sowo. Kalau dari kiainya di pesantren namanya Marzuki. Kalau dari bapaknya, asli dari ibunya itu namanya Towo. Gitu. Kenapa kok namanya Sowo? Karena beliau itu ketika keluar dari pesantren itu suka ngobat-ngobatin orang, terutama orang yang alami gangguan jiwa, ayah saya itu. Dan kalau ada ular dek manapun itu dicari, nanti setelah ketemu digigitkan ke badannya gitu, kayak ular kobra, ular weling kayak gitu. Terus akhirnya pas kena apesnya digigit ular weling segini nih, perutnya membesar. Akhirnya merantau ke Lampung sana, terus ketemu sama ibu saya, terus menikah, itu lahirnya saya. Kalau dari kiainya dari Pondok Paron itu namanya Marzuki, bapak saya itu. Bapak saya itu cuman guru ngaji di Dusun Bakti, kecamatannya Dungboga, Mesujide, Lampung Utara, Mesujide, desanya Bakti, Gedung Boga. Sudah berapa lama pondoknya itu berdiri? Itu melihat sejarah itu 1921. Belum merdeka. Sebelum kemerdekaan sudah ada pondoknya. Mbah Kulo ini sing pewatas santri terus berhubung abad terus pesantren. Jadi estafet sebagai kerja baru mulai kembang lagi. Karena memang bangsa kita itu pun juga merdeka berkat dari perjuangan para kiai, para ulama, para habaib. Bayangkan berjuang hanya dengan menggunakan bambu aja bisa mengalahkan senjatanya orang luar negeri yang pakai senjata api. Memang ingin pondok itu tanahnya itu angker gitu. Akhirnya Mbah Kulo sing dapat nawaran dan tempat itu untuk kesulitan. Sayangnya cucu-cucunya tidak sekuat mbah-mbahnya. Ya ini jujur saja. Tirakatnya kurang, khalwatnya kurang, riadohnya kurang. Sehingga dulu yang diikat pun banyak yang lepas. Belum lagi hantaman-hantaman yang dari luar tidak ada yang membentengi. Makanya nggak mudah jadi kiai itu. Kalau cuman, mohon maaf ya, kalau cuman kiai atau jadi kiai itu sebenarnya mudah. Ilmu itu bisa dipelajari dengan mudah sebenarnya. Wah, sekarang itu yang penting orang punya uang bikin pondok pesantren itu jadi bisa. Tapi untuk menjadikan anak-anaknya itu menjadi seseorang yang ngerti loh yang susah. Bagaimana setiap malam itu harus mendoakan santri-santrinya.
Loh, saya ini santri saya sekarang itu enggak salah 25 yang sekarang. Itu satu orang itu satu santri ini saya Al-Fatihah 41 kali, satu orang ini. Loh, ini saya lakukan tiap malam. Satu santri itu satu kepala saya Al-Fatihah 41 kali. Makanya santri banyak iyo tambah mumet. Bayangkan selesainya berapa kali gitu. Makanya jadi kiai itu mudah. Tapi untuk benar-benar jadi kiai ini yang nggak mudah. Loh, saya ini loh ya, satu santri ini setiap malam itu saya bacakan Al-Fatihah 41 kali. Setiap satu santri. Santri saya itu tadi malam itu saya hitung itu 15. Dan saya sudah mengatakan 3 bulan yang lalu, nanti santri saya itu 17. Dari 50 santri, nanti tinggal 17. Ini yang benar-benar jadi santri saya. Loh, sampean punya santri 100 berarti berapa kali baca Al-Fatihahnya itu? 41 kali kali 100. Itu nanti baru benar-benar jadi. Gitu loh. Enggak mudah, jadi kiai itu enggak mudah loh. Masamu aku santri 1000, bayang no. Saya secara batiniah insya Allah saya pernah bertemu Mbah Maimun, walaupun secara zahirnya saya belum. Yang memberikan ijazah itu Mbah Maimun langsung ke saya. Jadi kemarin waktu saya itu dianggap gila itu Mbah Maimun datang ke saya. Kalau pengen santri ini benar-benar jadi, ya harus seperti ini. Jadi jadi kiai itu ya gak gampang. Di mas murid akeh tinggal nompo amplop itu gak. Loh, urung panggonane. Panggonane kudu disolawati ping 1000 tiap bengi. Loh kowe coba. Jadi kiai tiap bengi maca salat ping 1000 gek tiap santri siji santri bacanya Al-Fatihah ping 41. Iki kudu dilakoni. Tapi lek niate iki mau ki niate golek ridane Gusti Allah ya kerasa penak. Ya kerasa penak. Wong kula niku ngatamnya Al-Qur'an niku sedina ping 3 niku kayane wabot. Tapi bahasan wis ngrasakne edan niku suwengi kaya katam kaya katame ping 41. Ngatamnya Al-Qur'an niku bengi niku. Carane piye? Ya nek carane dhewe. Sing gak iso diceritakne. Cara sampean ngeprint ngono kae karo nulis piye bedane ngono ae. Ya panggah nek bedane. Iki gak iso mosok suwengi ngatamnya Al-Qur'an ping 41. Iya. Lek gak percaya kok ketemu nang akhirat mbek aku. Sok ning Padang Masar ketemu. Mulane ngatamnya Al-Qur'an sewengi niku ping 41 ngatamnya Al-Qur'an. Mergo santri-santri kuwi sing tak cekel 41, sing tak cekel. Tak cekel tenanan dadi santri 41. Jeneng-jenenge sapa sing jenenge siapa? Sing jenengane Riki, sing jenengane Andi, sing apa nek tak cekel. Ning kene wis enek ngono. Wis enek. Iki gara-gara edan wingi. Tapi edane insyaallah teng Gusti Allah. Ora edan ning harta, ora edan ning wanita, ora edan ning ketenaran. Dadi ngoten, dadi kiai ku mau. Lek pengen tenan mengko insyaallah teko santri sing dicekel iki mau, sing ditirakat iki mau, sing diriate iki mau, iso nyekel santri liya-liyane. Lho 41 engko sing siji nyekel 1000 malih pira? 41.000 lho, ngono kuwi lho. Ngono carane. Berarti kok enggak awake dhewe sing minterne. Sing minterne sing bimbing kuwi Gusti Allah. Carane ngono. Iki malih tak buka iki rahasiane. Sampeyan duwe santri telu ya santri telu iki bengi bacane Al-Fatihah ping 41. Panggonane disolawati ping 1000 wis to. Enggak perlu sampe nyeluk aku kan karepe marek nyeluk aku yo. Nyeluk aku ngilangne ning kono. Lah aku wis rono sampean yo ndak ngerti kok. Aku rono sampean ndak ngerti kok. Saiki geti sampean sing lakoni. Aku wis didai dalane sampean sing lakoni, tinggal penak engko. Nek santri siji, santri loro, ora usah ngarep-ngarepe santri akeh. Engko teko-teko dhewe. Engko teko-teko dhewe. Santri engko teko-teko dhewe.
Oh, tenan. Lho kuwi Ngepeni ngoten kok Gus. Nahdlatul Ulama ning jero dodone lho sing jenengane Mbah Hasyim Asy'ari kuwi ngulang ngaji gak perlu santri sing akeh. Ora perlu sing penting awake dhewe niat golek ridane Gusti Allah engko lak teko-teko dhewe. Mergo lek pamane ngulang ngaji ngarepe wong akeh semangat, ngarepe wong titik gak semangat kuwi jenengane hawa nafsu. Pengen santri akeh kuwi hawa nafsu. Akeh titik kuwi ora dadi penentu, sing penting atine iki ikhlas. Ngono. Ora perlu akeh santri. Ora enek pengaruhe apa-apa. Kula niku insyaallah pernah ketemu Mbah Maimun, insyaallah. Insyaallah kula pernah ketemu Mbah. Kula niku sempet tanglet. Mbah, sakniki niku sing paling penting teng panjenengan niku napa teng maneh jenengan niku. Beliau niku ngendika ngeten teng kula niku. Bahasane kula terlalu halus kula mboten saged nganu. Beliau matur ngeten. Dikenal wong duwe santri akeh sakmono akeh kuwi enggak enek pengaruhe. Ora enek pengaruhe. Dikenal wong pejabat, dikenal wong sugih-sugih, dikenal wong terkenal-terkenal gak enek pengaruhe. Pengaruhe mung siji, rukuk bengi. Salat bengi lho. Kuwi tok sing dadi pengaruhe. Jadi sing paling penting ki asline ya piye awake dhewe iki mau tangi bengi, salat bengi, sujud ning Gusti Allah. Iku sing paling penting. Dadi dikenal wong-wong ya ora penting. Dikenal pejabat ya gak penting. Lek pengen penting dikenal Gusti Allah kuwi tangi bengi, salat bengi, rukuk bengi lho sing paling penting. Ngono kuwi jare Mbah Maimun. Makane aku saiki ya malih kabeh ora tak anggap penting. Biasa-biasa ae. Santri akeh ya monggo, saiki ora apa-apa. Wong teko akeh ya ora apa-apa, titik ya wis ya biasa-biasa ae. Pengko sing paling penting ki ya dikenal Gusti Allah, ora dikenal manungsa. Ngono kuwi mau. Nggih ngoten niku wau. Terus diperjuangne pondoke. Nek santri siji diopeni, santri loro diopeni ngono ae. Pinten sakniki santrine? Santri niki sing menetep wonten Selangor. Oh, yang tetap selama Mulai TK alian itu 400. 400. Nggih. Sampun sekitar dusun. Oh, 400 ya wis akeh iki. PTK ping 400 tiap bengi. 400 41. Tapi ya nek Al-Fatihah sing siji nilaine padha ping 100. Lho, ngono kuwi. Maca Al-Fatihah ping siji padha karo maca Al-Fatihah ping 100. Lho nek carane lho. Makane belajar piye ta Pak Yai iki. Aduh, Pak Yai belajar karo Mbah Din iki. Aduh. Padha karo panjenengan pamane pengen ndongakne tiyang. Ngene kan pasien ngene iki sedina enek 10, 20, 100. Ini kan ya kudu dibacane surat Yasin. Ngono kuwi ya. Lek mamane teko wong 100 siji-sijine ping 100 kan ya gak nutut. Carane piye? Ya maca Yasin Fadilah. Maca Yasin ping pisan, Fadilah kaya maca ping 41. Berarti setiap wong 100 maca ping 3 wis cukup. Lho, ngono kuwi. Yasin Fadilah, pas Yasin iki diulang. Diulang ping 41. Terus mengko ning kata salamun qalamir rabbir rahim. Wamtajul yauma ayyuhal mujrimun diulang ping 41. Terus mengko sapa sing anu ing kata sumum bukmun ngumin fahum layar jiunu dibaca ping 41. Engko pas dikata innama amruhu idza arada san ayyakula lakum fayakun. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in itu diulang ping 41. Wis. Maca surat Yasin ping pisan fadilah maca ping 41. Ngono. Dadi wong morong kuwi insyaallah ya dijabah. Penak. Gusti Allah iki gak pernah nyusahne hambane lho, gak pernah. Gusti Allah gak pernah. Ngrepotne hambane kuwi ngruwet-ngruwet hambane kok Gusti Allah gak pernah. Gusti Allah iki gampangno, penak awakmu. Salat gak iso karo ngadeg karo linggo, rasa karo linggo karo turu, rasa karo turu karo ambekan, rasa ambekan salati. Terus penak to? Lho iya lho, rene nyekel banyu nganggo debu. Gusti Allah gak pernah ngrepotne. Gak pernah memberatkan hambanya, gak pernah. Sing abote lak pikiranmu dhewe. Sing abot iki pikirane dhewe.
Gusti Allah gak pernah bebani ambani, gak pernah ngongkon sing abot-abot gak pernah. Penak apa ini penak. Penak. Oh tenan. Makanya uripe kula nggih penak, santai ae. Santai. Nek wong ngelokne ya ora apa-apa. Ngelokne malah padha karo ngresiki awake dhewe. Wong ngelokne malah ngresiki awake dhewe. Nek wong ngelokne engko pahalane kono nggo kene, dosane kene nggo kono. Lho penak to? Lho, nyapa to tak susahi. Ngono ae, penak. Stop penak uripe. Makane wis ora usah susah-susah. Di bojo cerewet yo malah kuwi nambane barokah. Lho tenanan lho niku. Di bojo cerewet malah nambahi barokah. Kebanyakan tiang niku orang itu diangkat makomnya menjadi wali sebab bojone cerewet. Lho niku lho. Ngoten niku. Kula niku sering marang ngene kiai-kiai. Kebanyakan kiai-kiai sing keramat lho ya. Iki kebanyakan bojone cerewet. Heeh. Mana coba kira bojoku nurut. Oh, gak ya cerewet kok. Lah piye awake dhewe arep sabar lek bojo dhewe gak cerewet kan ngono. Iya ta? Lah pengen belajar sabar ya bojomu cerewet ya seneng kok. Cuma lah golek neh. Lho. Aku. Ngoten nggih. Baca sehat. Kan aku wis matur, ket mulai santri enek pira 50 wingi. Engko santri tinggal 17. Engko bar 17 baru akeh neh. Tinggal nyisa 17 engko bar 17 tek. Engko akhire akeh neh. Ngono. Ora percaya titenono. Wong teko engko ya ruwame. Karena perlu ditata sih. Panggonane ditata, wonge ditata. Kene iki panggonane wali, dadi sing atine iki ora nyambung karo Gusti Allah ya mesti ndak betah ning kene. Mesti ya nek masalah. Nek masalah kalau keluargane, nek masalah karo pekerjaane, nek masalah karo bojone, karo anake, karo usahane gitu. Nek gak nyambung karo sing ning kene. Makane kudu nyambung karo sing ning kene. Mulai ditata salate. Aja pelirak-plirik ro wong ayu, aja bingung dhewe. Aja terlalu ngejar donya, bene donya sing ngejar awake dhewe. Ngono. Lah ora iso natati kok akhire malah metu kok kene kan eman-eman. Eman-eman sing wis suwi ning kene. Akhire metu kok kene kan ya eman-eman. Mangane tak kandhani ben ora sampe metu kok kene. Pertama salate, terus akhlake, aja kegawa nafsu. Ditata salate, ditata wirite, ngono. Ditenono sing gak ning kene sing atine gak nyambung ning Gusti Allah, sing salate jarang-jarang, sing ning kene ngejar wedokan, sing ning kene mung mburu donya, metu-metu kok kene. Iki wis enek apa kuwi jenengane iki? Wis enek sumpahe ning kene. Wis enek sumpahe. Wis enek sumpahe. Berarti tergantung awakmu dhewe. Lek cek pengen panggah ning kene ya salate ditata. Aja kegawa nafsu ning wanita wedok. Pindho aja kegawa nafsu ning donya bondo. Kuwi ae ditata. Lah iku mbok tata engko ya awet ning kene. Ya engko awakmu ya iso urip ning kene. Pokoke intine sapa sing nguripi nggon iki
bakal diuripi. Tapi sing golek urip ning kene malah ora bakal diuripi. Iki lho. Tenan omonganku. Sapa sing ning kene iki golek urip, ora bakal diuripi. Tapi sapa sing nguripi nggon kene, ya engko bakal urip. Jadi tekon atimu saiki, arep ngurip-nguripi nggen iki, panggonan iki, apa awakmu golek urip ning kene, ngono ae tinggalan. Dadi lek niate ning kene iki mung golek urip, akhire metu-metu kok kene bakale. Tapi lek nguripi nggon kene ya akhire urip. Tinggal ditata atine ae. Ditata atine. Engko siji per siji santri mulai engko bengi tak gembleng wong siji. Engko bengi Mas Andi sik. Mas Andi kuwi cara gemblenge kuwi ning kuburan. Terus engko Mas Riki besok bengine cara gemblenge ning pinggir kali. Mergo lek Mas Andi kuwi kudu eling mati. Pesene wong tuane kuwi kudu iso maca pat, maca sedulur papat. Wong iso maca sedulur papat kuwi lek wis iso mati sakjroning urip. Dadi Mas Andi gali omah ning kono, gali kaya kuburan ngono lho. Swirit ning jero kuburan. Engko diwangi ya. Besok ya. Mas Andi ki sing ndi Mas Andi? Nah kuwi Mas Andi. Dadi siji santri tak gembleng siji-siji sak bengi satu malam satu santri. Satu malam satu santri ya. Siap nggih? Satu malam satu santri. Dileng-leng Mas Andi. Iki gembelangane ning jero lemah. Jadi mengko nggawa kunir karo sapu lidi. Mengko pas wiritan enek sing teko warna abang dicublos, cus duduk kowe. Sing tak temoni dudu awakmu, engko teko sing warnane biru, cus dicoblos kunire karo sapu lidi duduk kowe. Engko teko wabang ndase gudi coblos. Mangkane nek wong sing tapa pendem mati sebabe apa? Tapi ora ngerti dununge, enggak enek gurune. Karena akeh sing mati tapa pendem. Akeh to bukaan ning Google wi. Ning YouTube ya akeh to sing mati berita wong mati penapa. Ora enek gurune. Wong tanpa pandemi kudu enek gurune. Kudu enek sangune, kudu enek sing bimbing. Iki Mas Andi engko tanpa pendem. Mas Riki kuwi ning kali. Engko Mas Riki kuwi kudu mili kaya aruse banyu. Akhire teko segara. Segara kuwi di isi pira ya ora bek, dijimuk pira ya ora kelong. Endi jenengane Mas Riki? Endi? Oh kuwi ya. Engko akhire siji-siji tak gembleng. Sak wengi siji santri. Kuwi tenanan diamalno ben ning kene iki iso bisa benar-benar jadi orang, bisa jadi insan kamil, bisa benar-benar dadi menungsa sing urip ya iso nguripi. Iso mukti. Paham ya? Nggih, ngoten mawon.